mana buat Niken Salindri? Iya kan? Rame orang. Rame banget dong. Rame banget. Kamu bahagia gak malam hari ini? Bahagia banget dong. Masya Allah, kamu cantik sekali sih Ken. Ya Makasih. Allah, ya Allah, ala ala. Kamu mau kemana? Kita jangan jauh-jauh. Aku gak bisa, gak sama kamu itu aku tak gak. gede loh engkau kena ada buat tisu kok ya. Udah. Biar aku lapin. Ya Allah. Ini sayang. Aku lapin ya. Oh, kamu Aduh. itu. Oh, nak macam buntul-buntul tadi kok. Mana gegerem. Oke, koyokan ya kan ya. Ya Allah. Masya Allah. Bukan, ini keroan. Oh, berkeroan. Kenapa sakit ya? Enggak. Kenapa? Ini linu. Oh, linu. Niken Salindri kok linu. Pekerja keras. Oh iya, pekerja keras. Bisa enom pekerja keras. Contoh kayak Niken iki jan aja kayak ngene iki. Tuwek-tuwek rana-ranaan yo kan yo. Yo kan wis pokok. Ya ora leh ngono. Yo lah piye? Hah? Lah piye ra? Ya bener. Oh iya. Malah ngejlokne. Oke. Iki piye? Nyapa? Aku Mungkin mikirnya bisa kan nyapa? dosi sapa-sapa dulu Oh ya, toh. selamat malam Sugeng Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hari ini malam hari ini sangat luar biasa sekali. Mau Mas? Arepe aku panggil kamu apa ya? Mas. Om. Kalau Om nggak pantas dong. Bude, sama celongan bude. Kok nyelok bude gitu kan? Mbak. Kok mbak lo? Aku lanang kan? Mau lah ya awak dhewe seroke salin ngono to. Kamu tadi salin sama aku tadi toh. Iya mosok ra ronggonku gowedi ngono. Apa nih? Klambiku yo kegeden mau. Astagfirullah. Iya, tadi alhamdulillah tadi sempat hujan deras ora terang-terang. Betul. Neng alhamdulillah Piye? Allah memberkati kita semua. Alhamdulillah. Iya toh. Akhirnya diparingi terang. Dek kan munggah langsung terang iki lho. Alhamdulillah. Makanya ibu-ibu Fatayat ki saiki udah kelumpuk kabeh. Kok Fatayat iki piye to? Tidak Fatayat iki yo tamu iki undangan kok Fatayat. Yo ibu-ibu pokoknya. Ibu-ibu PKK, ibu-ibu Fatayat, ibu-ibu pengajian, ibu-ibu kabeh ngelumpuk kabeh. Rata-rata sing ndelok ning kene mesti lek ibu-ibu, lek bapak-bapak lek jarang. Soale bapak-bapake kuwi wis dipenging karo ibu-ibu. Kok dipenging? Delokan engko lek nganti ndelok bokonge Niken Salindri ngono. Tak aku ae. Oh, dadi gara-gara bokonge Niken Salindri. Iya. Asli bos, lo. Delok kan madhep rono kan. Ngene nggur MC tok sing iso ngadepi Niken yo. Iya to ora jajal Pak Agung Tribuana mosok ya pengen bokonge ngene. Ya ketok tapi tipis-tipis. Kita lanjut lagi. Sebelum dilanjut, engko enek dagelane enek peluak-peluak kondang. Pelawak kok peluak itu to? Ya, pelawake kan wajahnya kayak luwak. Ya, sebelum lawaknya naik, kita mendoakan dulu buat kagem Deega Robi Atahullah, keluarga besar Bapak Agung Tribuana dan juga Ibu Kusnul Khotimah. Doamu apa? Semoga buat Deega Robi Atahullah semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua, tercapai cita-citanya. Amin. Panjang umur sehat selalu. Dadi lanang-lanang sing tenanan yo kan yo. Iya, dadi lanang-lanang tenan juga iki. Lho. Kok langsung aku toh? Yo, separuh lanang separuh wedok. Lho. Iya kan. Lek wong lanang ki ora oleh gue kelip-kelip ngene iki. Lu cari sapa? Cariku. Iki sing disena lak yo dirimu to. Wis lali we. Nyong Mas sampean nganggo iki lho saiki tangguh kok malah mbok paidu lho, Ken. Aku kurang piye? Masa ta? Lho. Kurang ajar iki. Bener jare Mbak kurang ajar. Buat Bapak Agung Tribuana dan juga Ibu Kusnul Khotimah, semoga sehat selalu sekeluarga. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ra lekak ning malah kebar. Iya, amin. Muga-muga diadakan acara campur sarian terus ya saulan pisan. Lho. Oh ya saulan pisan. Tapi masyarakat terhibur, makanya doane kuwi mau rezekine kathah barokah. Mbek nanggape yo Niken. Iya no. Alah Pak, piye Pak? Saulan pisan Pak. Sanggup Pak nggih? Lho. Padahal nanggap aku paling penak loh. Bintang tamu sak donya iki paling penak aku. Kok paling penak?
iso dicicil ping 3. Lho. Niken iki Iya. cicilan piring. Iya. Alah. Isu awan karo bengi. Pelunasane bengi. Kok ngombe Lah aku obat. mau tekan kene mau kan isuk to. Oh wis pagi. Isuk mau wis ditransfer ya to. Terus awan ki mau aku wis di DP. Terus mari ngono bengine iki engko pelunasan. makane Pak Agung mau ya Allah ndi mau. Ayo nyanyi maneh. Oke. Ready? Ya. Spesial juga bareng Kali Jogo Musik Campur Sarinya Bojonegoro Niken. Inggih. Kemarin juga kita ketemu di sana toh. Tapi krune padha ning beda jeneng grupe. Oh alah ya Allah. Ya ora apa-apa. Iki iso diganti ya an. Apa? Grupe gawe iki to. Terus diganti jeneng Mayang Karam. Lah. Ora. Boyo Mayang Kara pisan-pisan ngundang Zainal ngono lho. Jare kayak kurangan MC. Oh iya. Biasa to. Iya, sik kon njaluk nomor rekeningmu. Kok rekening to kan di opo to? WA to? Ya pelunasan sik. Oh iya wis. Ayo. Monggo.
Bahasa apa? Kok piye to? Enggak ada a a i i u u Aku bagian apa kan? Iya bagian telek aku ya kan ya. Suwun ya kan? Iya sama-sama. Iya, emang kamu yang terbaik di dunia ini ya. Ayo. Ayo apa? Apa? Itu. Iya, itu udah dijempol kita ya. Itu. Waktunya Siapa? nih. Siapa? Kedua preman. Kedua enggak preman itu. Apa? Itu maling. Iya. Iya. Ayo, ayo, DKI spot. Oke, spot oke. Oke, Dini.